Rungokno guys, suara-suara kodok-kodok. Rungu gak? Walah, ngrungokno ngene iki langsung ngantuk aku. Delok. Bengi-bengi bukaan iki lho. Deloken. Prayobayani. Itu malah jek mekan iki jenenge ya. Delok, murup-murup kae. Iki bukaan. Assalamualaikum. Salam. Kok tumben pintu bukaan bengi-bengi? Aku trek yang mene. Wong anak-anak aku dilebon kok, Mas. Astagfirullahaladzim. Open house. Dene kan aku. Astagfirullahaladzim. Wanita malam. Astagfirullahaladzim. Nek esuk-esuk kudu Pak. Nek bengi-bengi berubah. Adikku ki bayi ki ben sambekan lho. Maksudnya ki enek hubungane ngono lho, Ndak. Tapi nek aku turu piye? Nek apa? Piye? Kuwi apa mbok piye no? Apa tak kayak ambekan wae. Kuwi pamane pintu ndieh kuwi. Itu kamar. Oh iya ya. Kamar Anggite yo ape upgrade pintu tapi kok iku iso. Ternyata rezekine urung iso yo. Pasang neh sabari. Hah? Ben duwe pintu. Wong ora iso nutup iki wis kaya iso. Ya wis ku tutup. Kayak pintu buka pasang ngono ku yo. Kok nek iso kok kayak ngene. Wah, aku nek lansia ya, Wak. Apa piye panet jenenge? Kayak ndak. Apa sih? Rubohno. Ijinan nek rubohno mengisah. Lah itu kan sih rubohno ngene, Bu. Sik. Nyen kene, Bu. Wong ngebokno iki ben dicotek syuting aku ben salah ngebokno iki. Kene, Pak. Wong ngebokno lho. Wes nang. Kuwi bokno kuwi. Aku sing ngasih iki ngowoan. Wis kok rasa ngontak ngantuk ae kowe. Minggu wae, esuk minggu wae. Iya, aku nek minggu ki malah tak puas-puasno kok turumu kok. Mbah sok. Kan mundur sik. Sik, ya iki. Nah. Lah, yo kan mundur sik kok ben ngene. Iki kan ngene yo. Nah. Begitulah kira-kira. Tapi jundul dhuwur. Dhuwur, aja ngono, dhuwur. Ayo kirana. Kowe papa sengono. Aku piye? Kowe mujuk ta? Sa. Gurepi. Kowe gurene sulak iki harus yang sih. Kowe terus nang kodene kuwi kek tokno. Pinter ngono kowe lho. Kuwi sing ngomongane kuwi iki. Delek. Nah wes nang. Kencang-kencang. Bisa pisan sesuk. Tapi wis. Yo urung kok nek ngeramik. Kami jadi kencang-kencang main apa? Nek kuwi apa ganti gendeng. Nanti kencang yo kencang-kencang main. Bunda aku bisa lebih lagi. Lah apa disyukuri ya elek lagi. Soben kare apike semono ini. Dhuwur Pak. Dhuwur. Kowe nyidil to Pak. Nyidil terus yo, terus. So. Dun. Kordene dianu, kordene ditokno. Kordene ditokno lho, korden. Iya. Dipepet nopet sampai tembok. Kuwi sing awal untuk ngalor nang siki. Dipasang sokok ngalor lho. Wih, ngalori. Terus tok. Maju Bude gak iso kuwi nganu kordene membuka lho sing sebelah sini. Saya sebelah ki lho sebelah. Betul. Nah. Iya. Begitulah gerak-gerak. Nanti gue kalau diuncang sama berdua Mbak. Diuncang janjinya katanya tak tembak. Ya Allah, ya Rabbi, Ya Allah, lindungi bayi. Ya Allah, sehatkan bataknya apa? bayi. Apa? Iki. Wis ngono ra apa-apa. Kono dadi jenenge iso dibuka, Mbah Yimin. Mas nek lungguh ning kene nek wong tuku ki ketok, ngono lho. Pagi ya bener iki.
Nek karepku nek kae yo aku yo lho ngono nduk Wak. Oh, ngono Wak. Dadi enek sapa roh Wak. Jadi bagi itu ya bisa Di kehidupan. Iya kehidupan angin-angin loh. Johnson sumpah kerjaan guys, nah ibu ditutup. Jadi ya soalnya misalnya kan dibuka. Duk salah Duk, Duk. Langsung totok nolok terus yo ya jare yo. Apa? Iki lho lawang iki. Tok nolok tok. Ndak kan kuwi gak iso Bu lemarine Bu. Gak iso. Sesuk nenek pasilo malah tak kek kon guri lemari. Sesuk tapi nek wis maksudnya wis kedatangan bapak tercinta. Bapak, ibu. Nah, ini kan lagi kan esok mau buka. Jeblek. Bener pintar kok wis gon-gonan aku kok wis patok berarti wong kerayo. Bahaya ae ngono ki yo kapiten. Ora iso mikir kirane kok sithik wae ora bisa. Ora bisa. Dua aja. Ojo kok iso melu aja. Dan Pak Silo juga. Dia iki kehidupane ngono ki, guys. Nek awan-awan dia itu tidak bisa bekerja karena nggak tahu kenapa dia itu wis tersusun dan terbentuk jiwanya itu jiwa malam. Mungkin karena dia punya tato kupu-kupu jadi dia kupu-kupu malam. Asli malam iki wayahe aku ngono kuwi yo guys, wayahe awan ngono kuwi kan cemerlang wayahe kene uripe. Dene ora wayahe kene. Semakut. Nah ya pokoknya baterainya iki ndek uripe nek bengi. Aku juga roh kuwi tukune mbuh ning Indomaret, mbuh ning Alfamart apa ning Brapo baterai ngono lho. Mulai ngono ki nek bengi. Nek bengi tapi nah, ngono lho, Pak. Iki mah apik orang dua norok biasa iki blek pokok wae kok. Ndek iki nek males apa-apa wis langsung gua. Ora wis dadi pelitong kok bawa. Iki sampe sing iki rapi yo sebelah kono sampe iku tinggal gini. Iki sesuk rencana iki kene apik iki lemari yo. Terus kuwi lemari iki gede didekek kene. Sing kocok didekek kamar. besok akanane rajin bagus sekali besok. Yo maksudnya iki elek-elek lah nek resik ngono lho. Pae bisa nang rame iki yo gak njaluk welas. Nek apa jenenge? Maksudnya cuma disupport lewat maksudnya ditonton terus konten-kontennya. Iku ki maksudnya bisa membantu lah ngono. Iya, itu aku coba indah guys. Bisa di Solo. Kenalnya baru membeli internet juga. Jadi nenek internet, dan aku dijak neh kan. Soalnya dia pas gak bisa ngomong ini. Alhamdulillah orang yang si pengganggu, orang yang si sok kemesok omongannya. Aneh aku dijak gak dijak kan. Panas tapi Semua kowe ra dijak nduk cahayu. sing komen. Komen aja di remaja. Kok ati setan tak jiwa nem. Ya Allah, sadarkan haters. Pokoknya wong nek iri yo ning jero ki renyah-renyah kowe. Kowe ana duren nek renyah-renyah iki jek renyah-renyah. Panus kok. Jarene iki mendingan jadi durian, mendingan jadi rambutan daripada jadi kedondong. Nek kedondong ki ketoke luarnya alus mulus luget tapi atine ringeh-ringeh iku dondong. Tapi nek durian kelihatannya orangnya wak tapi hatinya lembut, penuh perhatian. Iku maksudnya diibaratkan ya, maksudnya orang itu ada yang kayak durian, ada yang kayak kedondong. Jangan sampai ya amit-amit aja koyo kedondong. Kedondong ngono ki mau Bunda omong. Sawangane wong walus, tidak punya dosa. Apa jenis setiap perkataannya lemah gemulai dan lain sebagainya, tapi nggak tahu hatinya. Hatinya busuk, ringeh-ringeh bagaikan biji kedondong ngono lho. Nek gedang ki ada yang mulus, ada yang punya biji. Karek gedang apa? Epek gedang kluthuk, enenan mantuk. Jangan oksidasi, berarti apa yang awal gurine anu.
Nek pisang gak enek sing diibaratkan seperti pisang ndak ada. Nek gedang kluthuk ki ketoke halus yonan, tapi dia bijinya banyak. Itu juga Durian berbiji. yang tak bisa dilihat itu rinyeh-rinyeh kayak atine itu. Ngono maksudnya itu ibarat kata. Lah nek kelengkeng kan halus padha halus. Tapi kan isinya merongkol. Ya tapi kan ya halus aku. Sini ya koyo rambutan. Maksudnya ki kayak ngene lho Bu, kuwi mah diibaratkan ki buah yang halus di luar, ringeh-ringeh di dalam karo sing ringeh-ringeh di luar tapi halus di dalam. Ngono lho Bu, ki peribahasane kuwi tok. Ora usah klengkeng, ora usah jeruk, ora usah apa ki jenenge ngono ki ora usah gedang oksidasi sing salak sing alah kok tekan diri. Kuwi cuma perumpamaan ya. Gedang ya, berarti kan Salak kan ringeh-ringeh, tapi ya halus. gedang ya, gedang jebone apik, jerone ya apik, tapi jerone kuwi apik, tapi engko lama-kelamaan ini bakal ada oksidasi kuwi. Ku karek atine wong. Sisan tiang itu. Hati yang tidak tulus Lah kuwi jenenge apa? berubah jadi oksidasi. Tak apa-apa. Kowe packing apa mbok kirim kuwi? Kirim sesuk pisan gitu. Ya beginilah pokoknya cerita malam ini iki resik-resik omah karo packing arep Sampe aku Mbak jalan. Sebenarnya saya tanggung udah tahu beli paku itu. Tahu beli. kene Mas, sing kene Mas tadi bakar sisan. Piye Bu? Makanya ini kes-kes iki apik guys, lagi. Kandhane lagi sadar deh. Iki mah dina apa? Iki mah dina apa? Sesuk minggu, malam minggu. Masya Malam minggu Allah. dia nggak punya pacar, jadi milih resik-resik. Tenang sih, lah dia malam minggu apa yang betul sama pacar. Iya sih. Pacar ya begini ya. Tunangannya. Pacar ya. Jarene Mas mah pacare mencari uang, mencarikan uang untukmu ngono. Kita met setan anak. Jarene ngono. Mang Mas sing muni aku nerono Mas. Nek tenan langsung banon terus langsung dibanono ora apa-apa nyari uange. Banon. Asli aku kenapa ya le malam minggu rasanya. Nah, itu malam minggu malam yang gitu-gitu. Wah. Coba ya. Malamnya tunggu-tunggu terus tidur nyenyak. Besok Berguling-guling sekolah, kasur. Berguling-guling Aku sesuk ape bangkong wah. Tapi ayahmu muni aku wis ape nyemprot lah kuwi. Aku Nek dhek penyemprot iki biasanya sarapan sik. Sampai Ya, repa. coba. Anu Kuwi taline anu aja diilangno, taline iki lho kok. Kotang, Tali apa ki jenenge, Bu? korden. Korden. Aku suka nganggo apa? Ayo Kue. ngelola lagine. Biasane Mas sing coklat mang. Jadi pengen ngomong. Kono jemur pisan ning mburi. Pas umur pisan sok nek macak, nek digo jinjitan mixela. Aku deh Rasanya waduh. piye ya? Kayak setiap aku sesuk mlebu ya. Misal iki dina iki minggu ya. Sesuk Senin aku kuat betah melek. Tapi nek apa sih? Wes muni sesuk ki minggu. Rasa ngakak Wah, semenita. bisa aku turu 10 jam luwih bisa. Ngono ki carane Nduk Cahayu langsung nggawa ikrak. Iya. Dadi gak mabul-mabul. Kita kan kono rek. Kuwi carane ngono nek nyapu sing masih lantai masih granit ini ki. Carane iki nek iso resik-resik iki ya. Seminggu mbok telung dino pisan kok ayo. Ora iso apa-apa, penting carane nek resik-resik bengi. Nek nino ra kober mekae anu Maka onde YouTuber ternama. kayak anu apa jenenge youtuber ternama kayak konten kreator yang Konten kreator tiada henti. dia penyanyi Mas Popo ngono lho ya. Mas Popo kan gak tau Popo? leren. Ya Allah ye. Tak apa susu TikTok ya. Ojo wong kuwi Popo kuwi wong inspirasi.
menginspirasi ki nek celana ada apa ini sih vest ya vest sama apa jadinya apa wah Kene iri bukan. mindset Wong kono ya muni-muni kalau ndak bisa saya ajari. Tolong nanti kalau rumah saya sudah jadi Aku main gak ke roh tempat wis saya. cukup. Wis cukup. Aku gak roh iki. Aku gak roh. dhuwurem kok Pak sawang Pak nah kuwi Pak nah kan dhuwur lemari barang Pak mumpung ketok niki Pak kan apa di atas lemari saya Bendino ya omah iki gak tau gak sobo tapi yo kowe ra lemari gak kulon keluar pojokan lho. nah kuwi kan ketok toh mesti kan ha kuwi kan gondal gandul ning dhuwur ora Bu kuwi gondal gandul sawang Bu ora gondal gandul ora klambenan Bu kuwi wis beda nek critane Bu nah ngono Ketoke elek-elek nek apik. elek-elek nek resik maksudnya kan di sawang Apik iku kuwi yo nganggo apik ki yo danane yo danane kudu banyak yo on. Wong resik-resik nek gelem ngene delok kan di bojo. kok nek menawa bojonem ki yang menjadikanmu permaisuri oh sayangku permaisuri ki ora nyapu ora mbah-mbah ora korah-korah ora adang ora kelan ora apa-apa ki permaisuri dilayani kuwi Bojone katok apa pembantune 30. kandhane kuwi jenenge permaisuri Bu nek lagu di awal ku jadikan permaisuri terus dadi babu lah kuwi Bu ora permaisuri kuwi istriku adalah babuku ngono Wonge sing lemu terus. nek permaisuri kan kudune golek bojo sing menjadikanmu permaisuri Kuwi Mbak. perlu dicatat permaisuri Nah. Gurine. gurine Pak dari belakang dari etan Nah, belakang Kuwi. jadikan permaisuri ngono ya. Kan bener kan. nah gondal gandul maneh nah ya wis ngono ki Bengi-bengi ya. Dengaran iki mak bukaan mong gue nang opo lho ora apa. hari baik Kita menunggu aku. Kan rajab satu rajab. Dek iki menunggu keajaiban Bu pokoknya iki sesuatu yang dikerjakan dengan itu satu keajaiban kepa kalau Pak kuwi iki anu godhong kowe wae nggak kowe wae kowe mancik kursi kowe ha Enak gunane lho guys, karena dulu harus suka. Dek ini aku ning gone Bojonegoro ya ngepek nang sendiri wong. Ngono ya. kowe wae sing lor wae Terkait Lah dulu. bae kok sakmene kuwi dure. sing lor kae lho lor lah lor kowe mancik ning alun-alun nah Aja tengah-tengah. Nah, wis wis jebol wis rasa Nah, jokno. nomor sing dijokno. sok ben insyaallah di jokno iku dadine dadi ayu nek barang iki diragati kaya wong barang nek diragati dadi ayu nek dibeno yo jemborok Wis sing dulu sesuk sesuk ae gak jadikan permaisuri lho ya iki Lah sampe empres. Hah? Lah piye lah Pak, aku ki omongi secara logika dan kenyataan yang ada ngono lho. Makane kudu bojone iki menjadikan permaisuri, kowe gak usah mikir nyapu tek masak apa Mas, ora usah. Greput. Angkol apa? Klambi renek laundry. Kesel laundry gua ning kali wis tuku anyar wis ngono. Kuwi jenenge urip sing benar-benar hidup. Makmur mangan mur sak baute ngono kuwi jenenge. Lah nek awake dhewe kan saiki ijek umbah-umbah, ijek masak. Yo kabeh iki disyukuri, kabeh iki wis mesti ngono. Lah nek kowe mang sing ngene mbok kon golek bojo wong nyapu ae ora ngene. Lah maksudnya yo golek bojo sing ngono ki mang sing menjadikan engkau permaisuri ngono. Duh, wong rezekine wong gak aja ngomong ngono. Gak roh ya nasibe wong saiki dan besok itu ndak tahu, tiada yang tahu. Nasibe wong ki rahasiane Gusti Allah.
Ngene sesuk mbuh piye wo. Kan gak ero nasibnya orang itu nggak tahu. Jangan pesimis, kita harus optimis. Berdoalah yang baik-baik. Semoga doa kita diijabah karena Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Aku nek bondo kesambet apa ya? Iki ceramah yang menginspirasi ngono lho. Wong donga ya sing apik. Iki piye wis dipateni? Dilanjut lagi. Iya, oke.